Stai sofferani. Ini lek samat iki. Sapui itu. Enggene. Tenari oke ya, sampiak. Wis dicupuk kok. Kok iya gak nemu ngerek ngerek anto ku lho jenenge bisa ya umbro nang ngono kan bisa ora apa kok ngen sa iki ndak ya anu yo ngeten sambil pedalan oh pas nih gue ngonok nong ini nih punya toko kok ini mantep toko di pasen kemudian ini sampai rumah di pos tuh. Jebol nek galeng sak mono nek. Oh, stiriti. Ya, ampun. Sok mang kaya iki kok. Gue ngene. Ya, iki wis rubus. Wah, rapate. Di itu endang tandur nyang iki. Yo. Banget teneng kene ya di. Pari ora satu. Sebenarnya tipek tinggu wineh. Ya tapi yang gone ngono. Dikano iki. Ya gelem ngambakno. Ngalor rek aduh. Ya itu. Kami mau itu memang dikan kok. Gak mengira anak banyu kok. Ya siapa lagi? Pebel. So. Maka ya. Iyo. Enteng cepat. Kami sudah tak maju. Kok? Yang tulis alam main. Apa? Nenek kasih bot mengerti. Kayu. Ada kayu nih cek payu. Omahnya sama diatur dengan guru. Iya.
Iya, Mbak.